Wetok apa? Wiwi Banci kuwi. modelannya ndas-ndas kayak begini. Nanging sorry aku iki dudu apa yuk? Aku iki Lanangane sapi. Maju. Jenenge sapa? oh sing ngomong bocah banci atau wapuk lambemu lho. Ya apa? Ora oleh lesu. Isih cilik, Isih cilik, urung ngerti. Lah ngomong bocah inget mau. Lah sabar, innallaha ma'asabirin. Wong sabar kuwi dulure Pak Sobirin. Kekasih Gusti Allah. Kekasih Gusti. Nyanyi, yo nyanyi. Sepena. Matur nuwun.